Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman. Senen iki kartoblok aku. Sing keras lah nggih, sing keras. Gak iki nyapa awake. Lah ya iki lho renteng-renteng rene iki lho terus nyapa iki lho. Dia man gumil kok malah nyemprot lho arep magrib kok nyemprot wae teman bos. Magrib nyemprot itu teman wae. Halah iki kan le keturon. Dadan semprot e lagi lho arep magrib pesantren nyemprot iki lho. Turun mang bosku. Gue karo ndang ngomong wae, karo tak wangi. Ki dek mengke jane wis semayan kae ket Padang kae lah tapi Pak Didik turu aku melu keturun. Aku yang melu turu, ibe malah angler. Kok setengah enam wae. Soale yo ngene iki lho, Bos. Soale iki ora pasti ngono lho. Janjian iki gak pasti, gak selalu pasti ngono lho. Ngono lho. Janjian bae dinteni yo ngorok. Entane jam 2 yo ora teko yo. Yo jenenge wong iki yo kesibukane dhewe-dhewe, Bos. Dadi niki lagi ning sawahe Pak Didik kula di arep nyemprot. Soale pari niki rada kuning lho, Bos, kaya dipangan kaya apa-apa ya. Anu, lho, kuning-kuning ketok apa, Bos? Gak ketok, Mbak. Ora ketok, sampeyan kan ajate Pak Didik nyemprot di ngeti tuplonge. Pak Didik nyemprot di ngeti. Nah, iki, Bos. Iki wong arep nyemprot. Ya ben kok terus ngetone ning gini gak apa-apa karena ngeplok gak apa-apa. Ngono. Yo ora. Yo kok kene wis malah kepleset ngono banget dolan lha ape. Ora kepleset gak apa-apa ben lucu ae. Gak apa-apa jadi kepleset. Eh Pak Di. Yo lho, ora apa-apa wong kepleset ukurane ngene ngono kok sawah ya. Ya iki lho Bos, wis mulai ya. Pas dadi kuat iki lho, wis mulai nyemprot iki lho. Tolong Bu, lihat dulu. Yo sih. Dadi karo mlaku Bu, maksudnya Bu. Ke adan. Cek tak nemtro kok saku. Gak go banyu ngombe tapi. Gak apa-apa ya. Anu sik. Nyah ra sik tak nemtro kok sik. Halo Bos. Iki aku lagi neng sawah ya. Nah, iki lho wonge. Wong Pak Didik lagi nyemprot. Nah. Iki lho wonge. Parine jeren dipangan sundep. Sundep iki koyo perang, Bos. Nah, kuning-kuning ngono iki lho, Bos. Parine ya, Bos. Nah, iki wonge Pak Didik nyemprot iki. Aku terus kan ngetot nih. Karena Pak Didik aku kalau ngetot nih gurunya mau nyemprot nih. Lah nyapa aku ngetot nih. Ya tiba dulu kan aku. Nah jadi ini aku karo dua kawan. Nah jadi wonge. Jadi ini mengantar Pak Didik. Mengantar Pak Didik nyemprot. Jadi ini ya wes ki wes tak jelasnya wes Pak Didik nyemprot. Aku nunggu neng pinggiratan ya. Jadi ini ya kini tengah sawah Bos ya. Ya ingat apa Bos? Nah pemandangannya bagus Bos lo, iya toh. Pemandangan-pemandangan. Nah, iki dalane. Nah, iki anune, nah luas kan. Nah. Dadi ngene Bos, nah. Iki. Ya Bos. Iya, wes ngene sik Bos ya soal iki dibedhe sik soal magrib Bos kon nanti di lanjut ya. Yo. Oke Bos ya. Iki mau bar nyemprot nek Pak Dik. Iki ketok. Ketok. Yo. Iki arek ning warung. Nek kuston. Aku nek gak dikak nombo, ber-ber akeh bombo. Akeh malah pek tangkep. Apik bro, pemandangannya bro, sawah bro. Ini yang kerja nada-nada mesti pengen ngerti wong desa. Heh toh, kangen karo wong desa. Ini lo mojo bro, masih. Ini lo kan sadurmu toh. Iya. Pak bro, betul bro, pas cilik nyelok bro. Iya, ngerti. Kayak masih gak no. Ngerti, skip bro. Ya, rasa harus kadung aku sana, harus tak mau ingin ini. Iya. Ini kok harus kan anyaran ya apa
mana masih? Tapi gak pada ketok jane dak mengke jero tebakan. Kayak ancer-ancere warung iki menak e, nek kok sawah. Warung ndi? Beli ya. Matane mendel-mendel kok sepek. Kowari Gusto. Gusto mi legel. Ndi ta anone? Oh, legel sanyone. Tak iso. Sret. Cari makan dulu bos, kita cari makan dulu, tambah gizi, tambah gizi. Lampumu gak bukaan apa? Eh Gus, lampumu gak bukaan apa? Ibr-ibr tau? Masa uwake ibr-ibr? Gak obat nih, tak jadi obat nih, tak ngemuk. Ya. Ayo. Adidik. Sekarang muntah sate. Tak bagi sih. Gak makan aku. Oke, bermain sate kok. Makan HP ya tuh. Oke, ya kok kene. Ya kok kene, gitu makan lah ketemu saya. Cok. Masa bukan makan lah aku? Ya. Sate gulai kambing muda. Wah, mana gak ketak aku ya, larang ingat ya. Pesawat yang pro. Kalau apa ada besok, itu ada pakai link terus kilo. Makan makan dulu. Aku kawan kok kene wis e. Aku permane pola ki pola bodho ngene lho. Aku lah teko yo teko. Iya. Kok ya? Apa? Dipaksa sama Gusto, heh. Jalan apa ya? Iki. Penutupan sih, dah. Penutupan kok. Penutupan. Wes, ngonoai bos sih tentang Pak Didi nyemprot tinggal. Aku baru nyemprot terus mampir yang bakul satu. Tambah gizi. Tambah gizi biar nggak perang darah ya bos. Wes, ngonoai bos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Set. Piye salam? Piye?